Sarip anak penos sing lunga ora maring. Mbah. Lah. Walah. Lah sibuk ki nang endi? Padahal desa niki sedekah. Lah sibuk ki nang endi? Omah dijarone meledak to, Mbok. Sing Pak Indah leren dhisik Pak Indah. Kira-kira sibuk ki malah sing Pak Indah. Mbak. Masa sibuk idolan kene Mbah Bu Neni, Mbak? Malah sibuk idolan iki. Nanti sibuk tak gelane bek menawa sedang drata melok kundangan. Lho lah kok Mbak Lis tok ngono. Gak kundangan sama Mbak Lis. Ngene ngopo le? Mbak. Lho alam. Penok lu tak geleki kon diae, Mbak. Alane gak rotale. Mbok iki mau le. Iya, Mbak. Piye? Ana lurang gedhangan le. Terus ana karep to, Mbak? Nagih pajak le. Penoweni, Mbak. Mbok ora duwe dhuwit le. Piye le? Kondono gak ning Mbak Lis dratah kae kok duwe dhuwit, Mbak. Iya to le ngono. Kok kondong tak sing nyauri aku. Nek gak ngono gak ning Mbak Bu Neni kok kowe dhuwit to, Mbak. Pak Indah. Ngene, Pak Anggun wis, Pak Indah naik, Pak Indah naik. Nggih. Yes, Mbak. Pak Anggun wis. Monggo. Ayo, Mbak, budal nang dratah, Mbak. Numpak perahu ya, Mbak ya. Mbak tak tumpakna perahu gelem tegak, Mbak. Ini, Mbak ya. Wong dhewe ra nggo salin. Berarti ini numpak perahu ya ayo dicepot kabeh, Mbak. Tak teles kok. Dicepoti kabeh, Mbak, ora nggo salin kok. Jabrik. Lah wis kok cepoti kabeh, Brik. Yo, dradam lubang bergoyang bolong.
mripate biru tak tresnani kesenjate berat matya Sri Mahaprabu Pacara samadilo kami sak solahe aku wis ngarepani ya ya andang eneng pilingan aja dipandang bodak kelingan pakunge karya ruci ting waradaya yang mas yang mas harap dewa cocok diadai karung becek bacut tinimbang burung ngatur rakyat dumateng para miyarsa Katon sigara joget tansah ngempelak keendenge yen pinojo lanang beksa gedhe walu walu ayo dong